carita riwutnya ingkang putra Prabu Bisawarna. Mengker saking ngarsanira Sang Begawan Kunto Wibisana. Ing mangke Sang Begawan sigra miwiti denira mangsa semedi maladining. Kawistara yen tos dakep saluku tunggal, suluku nutupi babar, awa sanga ngeningaken Pancandriya. Pancandriya pengangen-angen ambirat hawa nafsu bayu patang perkara mung sajuga ingkang sinidhikara. Mandeng pucaking grana anut marang diyonganing kayun angayati ayahaning Parutama. Kaya mati jeneng urip jroning pati liyep layaping aluyut pindha pecating supena. Sumusuping rasa jatine Sang Kunto Wibisana ngatas marang dewane ciptaning driya nedya ngipataken nafsu sekawan ingkang mapan wonten sarirane Sang Gunawan Wibisana. Riwutnya mangkono sigra ana cahya sekawan awujud arah seksa medal saking angganira Sang Gunawan Kunto Wibisana. Raksasa krura kagiri-giri Gengyolir Prabata Adang kawalagar manguwah ing mungsa minta lawan anggero srusri ngomanapta kadyeng gayun manubru ladalah Bremban kula ingkang adi kula pun dedya kala Kresna kula kala Reta kula kala Pita kula kala Seta Bremban. Aduh, lepat kula menapa Bremban? Ngantos kula panjenengan rucat saking nganggo paduka Sang Adi Bremban Begawan Kunto Wibisana. Kadangku Caturwara. Ya sedulurku papat. Kang sinebut Tuwa Mahamarah Supiyah lan Mutmainah ingkang minangka dadi pirantining uripku jroning aku nindakake dharma Madyapada. Ingsun ngucap nedha nrima banget panuwunku kelawan sira kabeh nalika aku urip ana ing Madyapada aku bisa tumindak kanthi sampurna ya merga saka pambiyantu nira kabeh. Lah sumurupa rehning dina iki aku santuk timbalaning Gusti kang murba jagat saisine aku kudu bali marang Lokabaka. Aku paripaksa ora bisa nganti karo kowe kabeh
kowe baliya marang asal kamulamu. Oh, ladalah Penemban. Menawi ngaten Paduka Sang Adi Penemban menika tega sanget kaliyan kula. Paduka Sang Adi Penemban menika kejem kaliyan kula. Menapa mboten mesakaken kaliyan kula? Inggih Penemban, lajeng kula kados pundi? Mengko dhisik aja kleru penampamu. Sedulurku papat iki minangka dadi piranti. Piranti sajroning aku nindakake jejiban uripku ana Madyapada. Lah, dina iki kang tinimbalan ana ngersane Gusti kang karya jagat kuwi mau mung sang sukma sejati. Ya uripku iki. Mekaten Peremban. Ya, lajeng kula kedah kados pundi Peremban? Ya, dina iki tak paringi merga supaya kowe entuk pangruwatan bali marang asal mulamu. Iye Peremban. Kowe lumawata menyang tengahing alas Duryapura. Kowe ketemu kelawan kadang panengah Pandhawa kang kekasih Raden Janaka. Kowe matura prasaja nyuwun ruwat karo panjenengane. Lah dalah. Ngaten Peremban. Iya. Inggih. Wis piye reka dayamu supaya Raden Arjuna bisa ngruwat karo kowe kabeh kadang-kadangku catur prakara mau. Inggih. Badhe kula serahaken dawuh Paduka Sang Adi Penemban menawi tetela mekaten kula nyuwun pamit, kula nyuwun pangestu, kula bidhal dinten menika nyuwun pangestu. Ya, sing ati-ati kabeh kadangku tang perkara. Ucap kacarita kaya ta mangkon. Riwutnya oncat nafsu sekawan perkawis wening ciptane menep penggalih Sang Gunawan Kuntawibisana rumaos sampun boten wonten ingkang ngribeti mung kari pasrah ana kersaning Gusti kang karya jagat. Apa to sababe manungsa bisa pasrah ana ngersane Gusti karana wis kelangan nafsu sekawan ingkang ngribeti ana dening sanubari wis rinucat. Ucap riwutnya mangkono saya manteng samadine Sang Gunawan Kuntawibisana. Satemah mireng swanten gereng-gereng saking Dirgantara kumarane ingkang raka sawargi satriya panglebur bangsa Raden Harya Kumbakarna ingkang wis dadya kumara ya badan sukma. Apa sebabe? Sang Gunawan Wibisana ki maksih menungsa wantah. Nanging kok bisa nyumurupi marang badan alus Sang Kumbakarna kang abadan kumara. Sabab
manut pangandikaning para winasis menungsa yen to wis nyedhaki patine kuwi mau kala mangsane weruh bangsaning lelembut weruh bangsaning sing ora katon samono liwat nyoti niling ngaken karnanira Sang Gunawan Wibisana wis datan pangling kalamunta punika swantenira ingkang arapa Sang Kumbakarepa Gunawan aja kaget pun kakang Kang Prapta Gunawan